biar selamat kumandang ing angkasa dinarya mulakaning tata pacara ingkang kawengkut dening penyepun Bapak Estangin sekalian Ibu Suwarni inyawis saking kemaringipun wonten ing ratri pinici kemarin badan miwah ingkang putra kakungipun nuningi bagus diva paudila ingkang sampun keparengan jatuh krami kalian rorayu Hanifah Nur Habibah putra pawestri saking penyaipun Bopo Sumarti sekalian Ibu Yakni mijir saking lalat dan sambi jajar RT 3 RW Kangsal Sambi Rejo Yati Srono Wonogiri kalampan toto pocoro ijab sarto panikai pun teman dan sekalian sampun kalampan rikolo dinten ingkang kapengker nuninggi wonten ing warso wonten ing suryo 7 September kalih wis kawan likur wonten ing sambi jajar titik goewi kansal sambi rejo nyati serono ponok ini kanti mangge rayu izin sejayang pun awis saking kemarin pun penjaya pun Bapak Estangin sekalian Ibu Suwarni wonten ing larat dan gundang RT setunggal RW Pitu Karangbangun Matesih emangke badhe kalisudan tataning tata pacara ingkang mampah wonten madyaning sasana parikyan ingkang kalampan wonten ing dinten Sabtu Wage surya kaping 18 September kalihan sekawan likur lenggahe warsa masehi parang dene wonten ing ratri piniji sampun kepareng kapurwakan anggenipun amunduh mantu panjenenganipun Bapak Estangin sekalian Ibu Suwarni kadhiti malam ijo dari anggenipun badhe awewa ingkang putra temanten sekalian uging serta sembadan kurma madya pusaka awis saking kepalingipun panjenenganipun Bapak Estangin sekalian Ibu Suwarni kontra keluarga toto pocara wonten ing ratri piniji nggih sawetawis atur panuwun pambagya wirjing ambalan ingkang katur panjenenganipun para tamu kakung sarta putri sadaya ingkang mangke badhe katuraken sarta kalesanaken dening panjenenganipun Bapak Dwi Waryanto jumenengipun kabeh penjenipun Bapak Mas Supartono kalian penjenipun Bapak Mas Suryadi sasampunipun atur panuwun pambagya wirujeng karampungan tumuling kemangke sawetawis cagak mumun kemarin penjenipun kadang-kadang seniman ngaturaken lelagon ingkang kathah wonten ing khusus pelita hati kami jadi saking matesih yang kami mangke kinaryo tegak mumun wonten ing dalu puniki hanya ratus umat ini kang toto bocoro ingkang sampun minantap menggah kinaryo lampeng kang toto bocoro badhe kaleksanan wonten ing dinten Sabtu kirang langkung tebu songo injang wonten ing gundang RT Tunggal RW 7 Karangbangun Matesih Karangan. Para tamu kakung sarta putri mekaten sawetawis. Lambe kang tata pacara kang sampun rinantang sarta karajik dening pamungging panjenengan. Mugi samangka wonten ing madyaning sasana maniki. Katur panjenenganipun ingkang kepareng hadhaipun gréja. Ewasana wilujeng dalu wilujeng lenggan kanthi mantekan pagawe.